Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'd. Keparengno jejering pambiwara badhe ngaturaken menggah urut-urutaning tata cara ijab sapaningkaing putra temanten kalih nuningi Bagus Gibran Raka Buming Raka putra kakung panjenenganipun Bapak Joko Widodo so Ibu Iriana ingkang insyaallah badhe dhaup kalian Roro Selvi Ananda putra pawestri panjenenganipun Bapak Didit Supriyati so Ibu Sri Partini. Para tamu sinedyan ingkang winengga ing pakurmatan. Bapak Miyono Suryo Sarjono. Jumenengipun kasumbul Bapak Hari Mulyono so Bapak Arif Budi Sulistyo. Panjenenganipun Bapak Miyono Suryo Sarjono, Sulisariro panjenenganipun Bapak Joko Widodo sekalian Ibu, badhe hamasrahaken badhe temanten kakung. Dumateng panjenenganipun kasumanggaaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Heru Haryanto ingkang dados talangi ngatur panjenenganipun Bapak Didit Supriyati sekalian ingkang tansah kawula hormati. Kepareng matur kula minangkani dawuhipun Bapak Haji Insinyur Joko Widodo kekalih kinen matur wonten ngersa dalem panjenengan minangka sulih sarira panjenenganipun Bapak Joko Widodo sekalian. Ingkang angka kalih Bapak Joko Widodo sekalian ngaturaken salam taklim katur wonten ngarsanipun Bapak Didi Supriyati sekalian lumantar panjenengan. Ingkang angka 3 kalau nglarapaken cepaka temanten kakung wonten ngersanipun panjenengan Bapak Heru Haryanto. Kanthi panyuwunan badhe nyuwun supados kaijabaken kalian putra putrinipun Bapak Didi Supriyati sekalian ingkang asesilih Roro Selvi Ananda. Namun kawula suwun mugi sageda nut agami Islam saha tuntunanipun Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Salajengipun kawula sumanggaken wonten ngersanipun Bapak Heru Haryanto so Bapak Didi Supriyati sekalian anggenipun badhe nglaksanakaken ijab kabul saha panggihipun calon temanten kekalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karahayon kawilujengan saha katentreman mugi tansah rinaosaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Kula nuwun parengna kula wonten ing mriki nggih awit nuhoni pamundhut sarta jejibahan saking Bapak Didit Supriyati. Kula piniji hanampi rawuh panjenengan. Ingkang sepisan kula ngaturaken pambagya wilujeng rawuhipun dumateng Bapak Miyono Suryo Sarjono dalah sak pengiring mliginipun
Bapa calon besan inggih menika ingkang kinurmatan Bapak Insinyur Haji Joko Widodo sekalian. Sampun kula tampi atur salam taklimipun saking Bapak Joko Widodo dumateng Bapak Didit Supriyadi. Mekaten ugi wangsulipun Bapak Didit Supriyadi kekalih ngaturaken salam kawilujengan dumateng Bapak Joko Widodo sekalian garwa dalah sak kulawarga. Kairing pepuji mugi tansah binerkahan saking Gusti ingkang Maha Agung saengga pinaringan katentreman karahayon sak lajengipun. Salajengipun nyuwun paringipun Bapak Haji Kadarusman saha Bapak Slamet Darsono hangandi badhe temanten kakung kasuwanaken Rama Ibu nuninggih panjenenganipun Bapak Didit Supriyadi kekalih badhe pinaringan toya wening. Kanthi toya wening menika ing pangajap mugi badhe temanten kakung pinaringan hidayah taufik saking ngarsaning Allah Subhanahu wa taala saged nindakaken ijab kanthi sayektos weninging manah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang terhormat Bapak Insinyur Haji Joko Widodo beserta Ibu. Yang terhormat Bapak Didit Supriyadi beserta Ibu. Yang terhormat Bapak, Ibu, para sesepuh, saudara, karib kerabat, dan tokoh-tokoh terhormat. Majelis akad nikah yang berbahagia, wabil khusus kepada calon mempelai berdua. Sebelum pelaksanaan akad nikah dilaksanakan, kepada Bagus Gibran Raka Buming Raka untuk menyerahkan mahar terlebih dahulu kepada Roro Selvi Ananda berupa seperangkat alat sholat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون
الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العلي العظيم. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdillahu fala mudhillalah wa man yudlilillahu fala hadiyalah wa huwal ladzi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira wa huwal ladzi arsala rusulahu faja'alahum azwajan wa dzurriyyah wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim Bismillahirrahmanirrahim wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara ayughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim.
Wa qala ta'ala ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wa qala ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf walirrijali 'alaihinna darajah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha fin nisa fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Barakallahu lahu fiha wa barakalaha fi wa ba'du fa innal umur kullaha biyadillah yaqdi fiha ma yasha'u wa yahkumu ma yurid. Fiha ma yahkumu ma yurid wa la yajtami'u barakallahu lahu fiha wa barakalaha fi fa innal umur kullaha fiha fa innal umur kullaha biyadillah yaqdi fiha ma yasha'u wa yahkumu ma yurid. La muqaddima lima akhar wa la muakhira lima qaddam wa la yajtami'u isnani wa la yaftariqani illa biqada'in wa qadar. Wa likulli qadarin qadar wa likulli qada'in qadar wa likulli qadarin ajal wa likulli ajalin kitab yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Wa mimma qadallahu wa qaddara anna khataba Gibran Raka Buming Raka wa Selvi Ananda wa sayaqidul aqdal mubarak insyaallah. Aqulu qawli hadza wastaghfirullahu li wa lakum fashhadu hadzal aqdal mubarak wastaghfirullah innahu ghafurur rahim. Monggo sareng-sareng astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Uzawwijuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsyakin bima'rufin au tasrihin bi ihsan. Bagus Gibran Raka Buming Raka bin Insinyur Haji Joko Widodo. Ya, saya Gibran Raka Buming Raka bin Insinyur Haji Joko Widodo. Saya nikahkan dan jodohkan Selvi Ananda binti Didit Supriyadi dengan engkau Gibran Raka Buming Raka bin Insinyur Haji Joko Widodo dengan mas kawin seperangkat alat sholat tunai. Saya terima nikah dan jodohnya Selvi Ananda binti Didit Supriyadi untuk saya dengan mas kawin seperangkat alat sholat telah saya bayar tunai. Barakallah li walakum. Bagaimana Pak Saksi? Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi na'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al nikahahuma nikahan sahiha, nikahan mardiyah, nikahan mubarakah,
nikahan nafi'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alhuma min ibadikas salihin, min ibadikal muttaqin, min ibadikal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, limpahkan rahmat, berilah ampun juga syafaat di dunia sampai di akhirat atas hamba-Mu Gibran Rakabuming Raka dan Selvi Ananda. Jadikanlah pernikahannya pernikahan yang mubarakah, pernikahan yang sahihah, pernikahan yang mardiyah, pernikahan yang nafi'ah. Ya Allah, berikan mempelai berdua, berilah mempelai berdua rizki yang mubarakah, keturunan dzurriyyah yang salih dan salihah, umur yang panjang untuk bertaat, barang yang berat mudah terangkat. Ya Allah, berilah mempelai berdua banyak famili, banyak sahabat, banyak saudara, banyak kerabat. Ya Allah, berilah mempelai berdua pandai bergaul, persahabatan erat, ucapan perbuatan penuh dengan ibadah. Ya Allah, jadikanlah mempelai berdua, berilah mempelai berdua hidup bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, jasmani, rohani, sehat walafiat, rizki yang halal mudah terdapat, gembira ria setiap saat. Ya Allah, semoga makbul semua hajat, semoga hasil semua niat. Amin ya Allah, amin ya Jawad, amin ya Allah, Rabbus samawat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka. Tidem permanem datanono sabu, ron-ronan dataniba, samirono datan lumampah, yayah sung urmat mring titahe ngalah, ingkang asipat jalu tanapi wanita, tumanduk dumateng Selvi Ananda,
menapa dene Gibran Raka Buming Raka Raina menika sampun dumawahing wahyuning jodho peparing saking Gusti ingkang Maha Agung lumampah kanthi arih penganten kekalih tumuju papan pinanci anggenipun badhe nindakaken lampahing tata cara adat panggih saksana asta kumlawi winastan balangan gantal menggah gantal mekaten kadamel saking suruh Matemurasi tinang sulan lawe seta kabot-botan jambe sesigar titahing Gusti ingkang asipat jalutan api wanita senadyan tinetahaken benten parandene kekalihipun sampun darbe tekad sawiji tunggal karso tunggal sedya tunggal karya sami badhe nilaraken alaming jejaga miwah alaming priya lumebet alamadya mangun brayatanyar tinang sulan katresnan ingkang sejati inggih jatining katresnan enggal-enggal penganten putri amasuh ampeyanipun penganten kakung nelakaken anggenipun badhe tansah bekti setya tuhu dumateng kakung minangka garwa kinasih inggih minangka sesirahe brayat. Panjenenganipun Rama lan Ibu ingkang kula bekteni. Para putra ngaturaken agenging panuwun awit Rama lan Ibu sampun ngrimat kita sadaya para putra wiwit lair ngantos sak menika kanthi katresnan ingkang tulus. Sedaya dawuh panjenengan badhe kula estokaken dadosa cepengan gesang kita sami. Mugi ingkang Maha Kuwaos tansah paring berkah dumateng Rama lan Ibu nampi kasarasan
panjang yuswa lan tansah kacekapan. Kita sami para putra ugi nyuwun agenging pangapunten sedaya kalepatan awit saking atur semanten ugi solah tingkah ingkang boten meranani wonten ingkang penggalihipun Rama lan Ibu. Matur nuwun. Ger anak-anakku, ayo padha ngaturake sembah puji syukur ing ngarsane Gusti ingkang Maha Asih. Dene wis nglumpukake awake dhewe sak brayat kanthi keslametan lan kasarasan. Uga tansah jangkung uripe dhewe nganti saiki lan sakteruse. Bapak lan Ibu uga ngaturake agenging panuwun ing ngarsa dalem Gusti Kang Maha Asih. Dene wis pinercaya ngrawat lan didik anak-anakku kabeh. Wiwit saka kandungan, lair nganti dewasa lan saiki wis padha mbangun brayat. Bapak lan ibumu rumangsa bungah banget. Awit ing kalodhangan iki wis kasembadan netepi sak perangan darmaning asepuh. Ngomah-omahke anakku Susilowati karo Andika. Kanthi sinengkuyung donga lan pangestune para sepuh lan pinisepuh sarta para tamu kang ambek lubering budi. Mulane bapak lan ibu among paring pangestu. Muga-muga olehmu urip bebarengan padha rukun, momong anak sing becik, sih sinisian lan aja lali manembah ing Gusti. Apa kang dak duweni dak paringake kabeh marang kowe kanthi marata. Kena kanggo sanguning urip ing bebrayan agung. Semene wae pimelinge bapak lan ibu kanthi ringkes. Muga-muga kowe kabeh lan brayatmu tansah binerkahan dening Gusti Kang Maha Asih. Sampun purna pangandikan. Saya aturipun para putra menapa dene paring pangandikan saking Rama Ibu. Ing samangke para putra sami ngaturaken sembah bekti sanyuwun tambah donga pangestu. Mugi anggenipun sami mangun brayat anyar menika tansah dipun paringi pangestu langgeng rahayu ngantos dumugi sak penginggil. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi na'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Fil alamina innaka hamidum majid. Allahumma ja'al nikahahuma nikahan sahiha, nikahan mubaraka, nikahan nafi'a, nikahan mardiya birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, limpahkan rahmat, berilah ampun juga syafaat di dunia sampai di akhirat atas hambamu Gibran Raka Buming Raka dan Selvi Ananda
Ya Allah, jadikanlah pernikahannya pernikahan yang sahihah, pernikahan yang mubarakah, pernikahan yang mardiyah, pernikahan yang nafi'ah, dan pernikahan yang sholihah. Ya Allah, berilah mereka berdua kebahagiaan yang sakinah, mawaddah, warahmah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kula ingkang sepisan ngaturaken pambagya wilujeng rawuhipun panjenengan sedaya. Dalah ngaturaken agunging panuwun ingkang datan pepindhan. Inggih awit panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng rawuh sak perlu badhe paring donga pamuji dumateng Sri penganten kekalih. Ingkang menika Bapak Ibu Didit Supriyati anjih namung nyuwun donga pamuji panjenengan sedaya. Mugi putra penganten sekalian menika dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah, jumbuh ingkang sarwa ginayuh, sembodo ingkang sinedya. Salajengipun keluarga mawantu-wantu panjenengan sedaya sumangga dipun lajengaken anggenipun sesrawungan sageta raket supeket nyumbangaaken sumangga sedaya kemawon kanthi dahar kembul kanthi sukarena ing penggalih. Pungkasane ngatur kula ingkang dados talange ngatur nglenggana kathah kekiranganipun kirang Subasita Tatakrama ingkang menika kula pribadi saestu-estu nyadong duka nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun.
driving in, you're kicking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what it means, but I'll be alright. My head's under water, but I'm feeling fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me all of you, love your curve and all your inches, all your perfect imperfection. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose a minute, 'cause I give you all me, and you give me all me. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The body's beating you down, I'm around. So every move, you're my downfall, you're my muse, my voice reaction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's under water, but I'm ready to fight. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me love all of you. Love your curve and all your inches, all your perfect imperfection. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose a minute, 'cause I give you all me, and you give me all me. Give me all of you. God's on the simple waiver, showing up. He's getting a lot of his own. Husband has a barrel in the marketplace. Molly is the singer in the band. Desmond says to Molly, "Girl, I like your face." And Molly says this, yes, he takes him by the hand. Oh, buddy,
Rawuh Kakung Putri, mijil panglilih minangka pakurmatan rawuhipun Siatmojo Temanten Sarimbit pun Roro Selvi Ananda kalayan pun Gibran Raka Buming Raka sowan ngabyantara ing ngarsaning para tamu sinedahan menggah urut-urutaning lampah Siatmojo Temanten Sarimbit sawingingipun panyanipun Bapak Ibu Joko Widodo, sawingingipun Bapak Ibu Didit Supriyadi, kasambet Dendi kalian Dita, wong dini salajengipun Kaisang Dalasan Ayang. Para tamu dalah para pinisepuh ingkang satu kinurmatan. Amurwakani toto cara ing dalu menika. Pengantin sekalian rawuh wonten ing wismaning pawiwahan kakanthi dening Bapak So Ibu Purboyono. Ing sawingkingipun Bapak So Ibu Joko Widodo, dalasan Bapak So Ibu Didit Supriyadi, ing wingkingipun Sederek Dendi So Dita soho Sederek Kaisang Dalasan Sederek Ayang. Rep sidem permanem tan ana sabawa walang kumisik. Gegodhongan datan mobah samirana datan lumampah. Awit kaperbawan ana gondo arum angambar angebeki jroning sasana pahargyan. Nulya kaworian ana teja ngenguwung. Lah punika tejaning Siatmojo Temanten Sarimbit kang sowan ngabyantara ing ngarsaning para tamu sinedahan. Sampadik busana ngimba busananing Narapati Sinatriya dalasan Prameswari lamun Cinandra biar mombior pating galbiar pating calorot katempo ing pandam kurung kang angrenggani bali winangun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an alaik. Anta kama asnaita ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Salatan tuballighuna biha jami'a hajatina ya Allah. Salatan tuyassiruna biha jami'a umurina bima tardha ya arhamar rahimin. Barakallahu lakuma wa baraka fikuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ya Allah, kami semua berdoa bersama orang-orang salih dan bersama orang-orang yang kami hormati untuk kebahagiaan pengantin berdua. Ya Allah, semoga menjadi berkah Mas Gibran Raka Buming Raka dan Mbak Selvi Ananda, apapun yang diterima, apapun yang engkau anugerahkan. Semoga Allah memberkahi kehidupan mempelai berdua, memberkahkan anugerah apapun yang diterimakan kepada mempelai berdua, dan Allah mempertemukan Mas Gibran Raka Buming Raka dan Mbak Selvi Ananda dalam segala kebaikan. Semoga Allah mengumpulkan yang terserak dari Mas Gibran Raka Buming Raka dan Mbak Selvi Ananda menjadi cinta kasih yang berpadu dengan menganugerahkan keturunan terbaik yang menjadi kunci-kunci pembuka rahmat, sumber kebijaksanaan, andalan umat dan kebanggaan bangsa Indonesia.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kawula nuwun mugi linurna asma dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos kawilujengan karayon saktenterman mugi tansah kasarira dumateng para rawuh dalasan kula. Kula nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa upami awit kula kumawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan saperlu gempil kamartikan panjenengan anggenipun wawan pangandikan jawit nuhoni pamundhutipun panjenenganipun Bapak Didit Supriyati sekalian Ibu dalasan Bapak Insinyur Haji Joko Widodo sekalian Ibu ing wanci dalu menika panjenenganipun Bapak Didit Supriyati sekalian mboten saged matur piyambak kula ingkang kadhuwan matur jawit raos bombong so bingaing manah. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Didit Supriyati sekalian dalasan Bapak Insinyur Haji Joko Widodo sekalian ngaturaken pambagya arja wilujeng rawuh wilujeng dalu dumateng para rawuh sedayanipun lan ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami awit panjenengan sedaya sampun kersa hanglunggaraken wedal ngrawuhi menapa ingkang dados pamundhutipun Bapak Didit Supriyati sekalian dalasan Bapak Insinyur Haji Joko Widodo sekalian Ibu anggenipun Mami Woho Siwi putrinipun ingkang sesilih Selvi Ananda kalian Bagus Gibran Raka Buming Raka sampun kalampan panggih kala wau siang kanthi wilujeng. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River
dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Oh, dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And it's a world, it's a new world, and a whole world for me. Oh, stars, when you shine, you know how I feel. I'm sent to the sky, you know how I feel. But freedom is so mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new Untuk Mas Gibran dan Mbak Silvi, selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia selalu. Aku doakan menjadi keluarga yang sangat bahagia ke depan, begitu juga cepat dapat momongan ya. Insya Allah nanti anaknya bisa meneladani Eyang tercinta Bapak Joko Widodo